bersama RC Lighting John Multimedia Yuta Audio, juga tentunya buat big boss kita dari CNC Gus Jali. Salam baper, salam mancing mania, meskipun boncos tetap bahagia. Oleh situ tuh. Baik ya, Jessica CNC Pancing Seci. Kopi lagi neng rasane pahit tenang, mangan mangut lele rasane kok podo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku koyo sampun lesu, nesu kabeh iso, rasa kudu kanggo mencucuk eman panas.
sekali. Matur suwun dari teman-temanku semuanya.